masker lambe lan kuping. Matur nuwun Gusti, diparingi kuping. Kenging saged nyantalaken masker. Kersanipun boten kedhep. Mriki sumber lara pating kleber. Masker uga mrukut nutup lambe. Karepen ora mrapah turah. Rubuti kuping para tetangga sing ora liya. Masker bakal njerit kuping lan lambe supaya playune rada alon. Kudu dipikir kebak waton. Nalika mbogilke lambe, aja banter keplayon rono rene. Kuping kandel jebule ora mung medhotake. Lambe sugeng nanging uga tali masker. Merga yen murah rasa mrepet.